merapat dulu dek, rodok menepi dek, rodok menepi adik-adik, rodok menepi. Padang bulan, seluruh Nabi Muhammad, Allahumma sholli ala padang. Maulana Muhammad.
Ono waroke bareng. Iki model tren anyar, tren anyar. Iki waroke iki make up tenan apa nganu iki? Efek filter. Nek iki kayane make up tenan iki. Let. Let. Su. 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 Lek su. Celoke su muni apa linggo to? Nek lab ora linggo. Heeh. Kepiye? Ha? Ya nek warok ya sangar to. Oh iya. Warok kok. Nah, ngono kuwi lho. Warok kok letoy. Warok letoy ya ge iki aku weruh warok letoy. Warok lebay. Heeh. Piye piye? Piye? Ilun. Ilun. Enak. Saya. Heeh, saya. Saya kok kean job. Jobe pirang-pirang. Job. Ngedur kok. Esok awan bengi. Dheweke ketemu artis asli stop. Mas Ilun. Irul. Irul. Irun. Kok jadi celat iki kepiye to? Mau bar nguntal kadal apa? Karo Mas Upi. Hah? Mas Yen. Wek, kenal ki dok kon sing dikenal kuwi. Hah? Dari ngono ndi? Kok iso kenal wis kon ndi? Nek kan biyen kenal. Heeh. Ning ora tau ngejob dhewe. Jare ngejob dhewe larang. Sopo? Sopo? Aja ngejob tak metu klep apa? Larang. Walah. Ala wong kene trimo rokok sebungkus ya tetep mangkat. Oh, sebungkus telen-telen mangkat. Lep. Lep. Disiapke. Wes. Sing bener, sing bener. Iki ora ana mic sing wireless-wireless ngono. Ono, nopo tak kelih aku. Piye? Yo. Lep. Wey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Salam kagum warga dusun Dudan sekitaripun. Nggih. Nggih. Aku kok urung-urung kok wis dadi kok piye to iki. Nek sing medeni piye, Mat? Hah? Sing medeni kok. Medeni. Heeh. Oh, ora aku lucu mau. Lah kepiye? Aku nang pasar juga, pasar kono Kraten. Pasar Kraten opo pasar juga? Heeh. Bu. Badhe tanglet. Dudan niku sebelah pundi? Oh, niku niku belok kanan. Padahal ibu-ibu gak mentili. Heeh. Nggih. Juk. Juk, Bu, monggo. Nggih, monggo. Aku medhok. Ah ditapuki bubuk bojone kok iso. Awang gak mentir ibu, monggo, gih, monggo. Kau melu mentir. Alah, ayo kui rawu mewong ya kui. Apa? Ya bi. Nanu. Gih. Iya. Met. Met. Kui ini jari ini kini peh kancane. Oh, kancane ibu sangat jari. Ini grupnya oke lho. Neng nganu yo. Pamen dayangannya. Satria Rimba ini terkenal trio cuwil saya kami dari dua cuwil. Oh, soalnya sisi. Sisi nanti, Met. Setruk. Setruk. Setrum. Heeh. Oh. Sisi setrum. Akek kapan toh? Lah ya Allah, aku mesti nes. Kapan? Eh. Jatur pegatan ngawur. Mergane apa? Anu. Nggih dong pas main iki kok ya dudu rabuk dadi to kowe. Alah alah alah. Alah alah alah. Ya sapa-sapa. Ya Allah. Biasa yo. Eh. Cok. Dimaju Siti. Satu harap, satu harap. Dua langkah. Dua langkah. Oh, aku yang bengkok mana. Untuk kanan. Ah, ngono lho. Rada rekep sithik, Jong. Rada maju sithik neh ngono. Itu goblok kabeh kancane. Jan. Ketuane iki ora. Kepiye kepiye kae? Lho. Kepiye kae Mas Dice kok wis payon kae? Lek. Cung. Cung. Jenenge apa? Cung. Klencung. Klencung. Plencong. Heeh. Cung. Yo, siap yo. Go. Ayo berkonco. Yo, ayo berkonco. Mas, WC. Apa kui? WC. WC. Ayo berkonco. Ayo berkonco.
pirang dina wingi. Ora latihan, disleting. Ora digosok go rapi. Ora latihan, soalnya nek latihan ra mau sing mangkat. Oh. Le mangkat nek pas main. Heeh. Oh. Padahal omahmu po le latihan. Ah kok cukup. Padahal wonge oke. Latihane online. Mas sing apa kuwi? Sing bende ilang Mas, sing bende ndi iki kok ilang ra ono wong iki? Tak bendeni aku kok iki. Ya wis terus kaya. Lep, terus apa? Oh, iki Mas, Mas Boy. Yo, siapke kok nang depan-depan kok kon mlaku. Aja muni lep posu ngono jan elek banget kaya ngene iki. Boy apa? Pi, hah? Boy apa? Aboyo lanang kuwi bosok. Lah ya boy sok ngono. Ada apa dukun Evi? Kepiye? Oh iki lho iki. Aku sih dadi dukune apa kepiye? Ora, nek kowe meni aku meni boe ngapusi angin. Ah kepiye to? Wong aku nek patan ngene ketok ganteng, nek patan asli aku ketok elek. Oh iya jan asline elek. Ah iya. Ana dua. Ada. Yo doa nyaran ya, ora ipat ikur. Lagu berikutnya apa? Bu, apa wajib ngain? Hadap ke depan, gerak. Wajib ngain lanang wado lurung ilmu. Wajib ngain lanang wado lurung ilmu. Ojo lagune apa? Sang Dewi katon ngrami ababar wangi sepi arum kembange melati dasar mulane dari wong ayu setya rumangsa nala sasat abyuring kartika katya puspita ing nendra. Jangan
piye? Ya piye kok wajibe isih ora? Isih. Urung. Apa wajibe? Aduh berdepan gerak. Yo, mau ke ilatun yo. Mafa ilatun, mafa ilatun, mafa ilatun. Assalamun alaikum. Yo, ya Irfani, roce roce kambang, wanita muda muda ku bilang kontasi mengamengon, itu roda buat berat. Ya Irfani, roce roce kambang, wanita muda muda ku bilang kontasi mengamengon, itu roda Rondo meneh. Rondo. Apa rondo? Wingi lak wis oleh rondo to. Ora aku. Yo.
janda pirah. Janda pirah, habitane janda pirah. Yo kanggo pemuda Indonesia khususnya pemuda duda tercinta. Bedane yo kalah kalah gendane iki. Lesu berarti mengko. Yo. Lagune apa iki arep? Kita pemuda. Oh, kita pemuda ya. Kita pemuda Islam Indonesia. Ingatlah kepada kewajiban kita. Mari-mari bekerja bersama-sama. Menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya. Ilmunya. Supaya kita bisa umum derajatnya. Dunia dan akhiratnya. Oka-oka bisa masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia. Ingatlah kepada kewajiban kita. Mari-mari bekerja bersama-sama. Muga-muga sedaya mawon penonton wonten ing dalem menika muga-muga masuk surga sedanten. Paling ana sehat, waras, rezeki kathah. Amin. Yuk, lebokke nunggang jaran. Apa to? Apa to? Obrus. Wis jaran. Andi jarane kok ora ana. Yo, obruse, obruse jen. Ah, obruse repot. Jaran pawon to. Gaji zaman kuno. Kopi ye. Elo selo selo naha. Elo selo selo. Nek ora obrus aku tak ngomong kae sing yo. Cepet. Ya kena temung isik. Temung isik. Lho. Padha sang sepi tang kabeh iku. Wah kok tukang parkir. Heeh. Jenenge parkir ora monolan. Yo terus, terus. Lagi nek mantan bojomu nonton nak kepiye. Iya. Obrus. Apa ya? Jalo obrus. Yo. Heeh. Yo sambung-sambung wis. Wis pokok bro, obrus. Ah, iki wae jajal iso dijoget ora. Selamat datang seruan kami. Selamat datang di tempat ini. Salam kami jangan bahagia. Selamat datang semua. Yang hati kami semua. Berkembang kami bapak-bapak. Bergembira kami semua. Pada malam yang mulia ini. Dari malam hormat kami. Oh,
waroke dadi rung waroke. Oh. Lemes. Lemes? Heeh. Oh, oh. Kaku dadi lemes. Wih, kok piye? Nek lemes dadi kaku. Oh, oh. Apa mitan? Oh, dadi. Njaluk lagu apa? Oh, Bros. Warok. Let. Njaluk lagu apa iki? Jarum-jarum. Ya warokan ya rapopo. Ya iso kok. Iso kok. Iyo. Iyo. Tunjukkan pesonamu. Yo. Yo, yo, yo. Jangan lupa like, share, dan subscribe.
versi ngolok-ngolok tepi ngomong isara sesak. Kon pamit ke. Oh, pamit. Pamit dhewe kok pamit ke. Kowe dadi. Nggih, dadi kok ngomong. Para rawuh sing joget tiyang kalih iku sae napa sae? Sae. Sae napa sae? Sing ngomong dua aku lho. Dua aku lho. Dua aku. Alala. Kok syarat go medun ngono lho. Yo. Pamitan, pamitan. Celuk, celuk, celuk. Jaluk kon pamit ke apa pamit dhewe pilih? Iya, pamitan. Pamitan, pamitan. Reuni. Nggih, mekaten monggo guyur maten saking kadang seni Pontolan Nusa Tenggara. Apa bilih enten kelepatanipun kawula anggenipun gegojegan kathah kekhilafan. Nggih. Nggih, arah punapa nyuwun nggih sedo kawula. Iki dalah iki. Matur nuwun. Desa Dudan boten enten sing virus corona. Acing tak semprot. Ye, aja basan aku meneng. Gae, menggo kuwi. Kaya vapor yo. Kaya vapor. Vapor iki apa? Mas, kebule, Mas. Yo, yo pamitan. Yo. Nggih, mekaten rawu. Guyon ngapun saking kadang-kadang seni. Kadang seni Pondolan Satria Rimba. Kopi lenten kelepatan kulo sak rentang enten guyo maton ingkang kurang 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 tresna kurang nggih ngapunten lila nono pamit mulih aja kuwi iki aja kuwi aku sok aku sok teringat masa lalu dan loro iki. Kaya akmu. Seng wes ya ben uwes. Iya seng wes ya uwes. Rasa deleng-eleng menikmati. Oh, kaya andes ke lho. Apa kaya jenisnya nih? Kipas-kipas. Kipas-kapas cari angin. Pacar lepas cari yang lain. Cari yang lain. Oh ngono enak andes ngono wih. Ya wes. Oke mau ketemu alam. Iya. Hei Susana. Kenapa kipas-kipas cari angin, pacar lepas cari yang lain. Pamit dayaan kemera. Apa? Bengi-bengi pamitin dayaan, nunggu kursi nambil jadingan. Cari ini aku paling di desa ya, bulan ini ngecet tigaan mantan. Alah. Alah, paling kata-katanya Mehmet. Dulu aku menghiburmu, sekarang aku hancurkan dalammu. Wow.